Tangannya di atas toh, karang, tangannya neng atas. Jaluk saweran Pak Lurah munggah kabeh. Ya ngono lho. Lurahe jenjes. Wah, luar biasa. Tak tempo 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janjimu ning aku sawise ngrampungke urusanmu. Yo, Tak tekad-tekadke masih ora tau ngami adem minus siji kok ora mau temoni nekatku mung pengen nyeli. Ayo aku bisa benua negara lo. Ayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya atere Mboten saindah kembang tulen taman goblokku Patrayo. isih sayang awakmu ngerti ora sudi jani jaman susahmu. Terima kasih Karang Taruna. Bareng-bareng bersama Cahyono Nusantara. Yo. Erko Audio Banaran matur nuwun. Yo. Isih kebayang-bayang sukane kenangan bekas sambungan kulanmu wangine isih neng atiku isih tak kangeni isih tak tunggoni isih terus
sayang padamu. Yo yo. Tarunane jos bandos.